warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, tabarakallah. Langitnya sangat indah, sangat cerah. Lah ceritanya enak minyak pemirsa. Minyak sing kemarin kuwi pemirsa. Minyak sing kemarin kuwi sing wingi kae. Kuwi kira-kira disredik lah yo enak lah daripada engko ngayu. Terus dirubung semut ngene. Iki sedelok wis ngayu pemirsa. Ki menyok di sredek tau dipasrah terus dikukus dikei gula bang sidik-sidik. Iki waloh sok kena dikukus bendina tau. Nek cilik iki dienggo bahan sayur menir utawa sayur bening. Nek iki sing iki kemlodeh, maksudnya di sayur lodeh karo terong karo kunci utawa boros. Enak banget ya pemirsa. Iki berarti Intan yang omahe Mbak Endah. Mbak apa ning kamar? Hand sanitizer. Ambune wangi ya, Cak. Aku yo gumun golek tikus ning ndi ngono lho. Masa ning kene? Ora ning kene malah renek, Dok. Aku gue Ora ning kene ambune iki ning omahmu, nggone Mbak Ida iki malah gak enek kok iki. Lho, enek Om Surumoyo bakul. Gak. Mau nyoteng. Nyoteng engko ae ya. Engko ae nek sumono aku mah. Emoh. Men ditakoki terus ae. Ditekoki piye dek sampe Kanji moh ketemu Pak Surumoyo? Ditekoki piye? Intan saiki enggak sekolah enggak, ditakoki terus. Ngono terus, pertanyaannya monoton ngono kuwi. Setiap ketemu ditakoki ngono kuwi terus Intan rondo piye ngono. Yo gak boleh mangkel. Wong jenenge pertanyaan basa-basi daripada menengae ora takok mungkin lho ya. Ngono ki sesuk ketemu neh Intan wis gak sekolah. Ngono wis dijawab, enggak, isuke ketemu neh Intan wis gak sekolah. Ngono ki membuat Intan hatinya jadi mangkel. Alah sabar. Ya wis ayo masak nek ngono. Pengen dimasakno ibu apa? Nek Bunda Dewi ki mang ketoke arep masak kunci. Apa ya pemirsa, Intan tak masakno apa ya? Ki mang wis bar sarapan dek. Aku yo bingung Tan, masak apa? Angger esuk ki esuk masak apa ya? Wangi tanganku. Iya, mbok kayak hand sanitizer. Ku nembak iki kuwi. Iya. Ya wes, masalah ngepel mbek nyapu gak usah di konten soalnya wes sering. Soalnya kan kontennya ibu kan masak, makan, nyapu. Masak, makan, nyapu itu terus. Jadi kan ini ibu ngepel sampai selesai mbek nyapu wes gak usah di konten. Kocai menyok ayo masak ayo. Wes ngono ae. Wangi tanganku. Wangi. Ya nek ditanya orang ya gak boleh begitu. Pak Intan tak ceritanya ya. Setidaknya Intan dengan siapapun ya rungokno Ibu harus bisa mengucapkan paling tidak ya maaf, tolong, karo terima kasih. Ngono, apalagi sama yang lebih tua. Ojo terus langsung nyuruh. Ayo dagagi aku. Ndak anu iki. Jangan, nek bisa nggih minta tolong nggih. Ngono. Nek apa-apa wis ngene terima kasih. Oh nek sepurane enek anune yo maaf. Jadi aja sampai lupa maaf, tolong dan terima kasih. Dieling-eling ya. Wes ayo lanjut. Ketoke wis anu Om Surumoyo wis ngaleh kok. Wis gak eneng kok. Iseh. Oh, anu Tan ikine di apa jenenge dipropol karo Pak O. Dadine Padang. Terima kasih Pak O, dadine Padang. Dadine Padang. Walah dia karang-karang pitik.
anu nggih. Iya. Terus ini ada komentar dari pemirsa. Maaf ya Bu, saya mau usul. Intinya ada kaca di sini, cedak kamar mandi. Betul. Ini apa ya ini kali? Kalau bisa dijupuk, karena ini bisa menjadi jalan dimensi lain atau piye ya? Ini lali komentarnya. Nah, ini saya ambil saja nih pemirsa. Nah, saya Duh, ambil. Bu tembok jupukin apa iki? Katanya pemirsa yang mungkin sudah tahu dan mungkin sudah pengalaman, kaca ini bisa menjadi dimensi pintu untuk makhluk-makhluk lain. Jadi alhamdulillah, terima kasih sarannya, nggih. Ini saya ambil. Wes nanti dipek siapa? Apa kok nek dipek majah apa sapa nggih? Monggo tak taruh di sini nggih. Biasanya kok nek anak majah dulu. Ya. Wes aku tak anu ini mau ya. Nggih? Anu ini mau. Iya, nyetor 100. Wes. Saya taruh si aneh, wes jadinya bersih. Tidak ada kaca dulu. Waktu dari kamar mandi, sisiran. Kemudian nek sisir, benak ke alis, apa benak ke hidung, benak ke irung. Sekarang sini sudah tidak ada kacanya. Belum toh. Wes gane, tak cukup bojone ya. Terima kasih ya untuk pemirsa yang sudah memberikan komentar, memberitahu yang sekiranya kita belum tahu. Dengan adanya komentar yang memberikan ilmunya, jadi bisa bermanfaat ke orang lain, menjadi amal jariah yang selalu mengalir, yang berguna dan bermanfaat untuk khalayak banyak yang belum tahu. Jadi terima kasih. Ini siapa ya, aku lali apa ning YouTube apa ning Facebook ya, aku lali tenan kok pemirsa. Mari aku ki wong lalinan. Wah, ngono. Iya, Bu, iki lalinan wis pikun. Nah, Intan piye? Dadi juru hotel apa dadi juru apa? Juru syuting. Wes nek kono sik neno. Tak tutno. Ya, Tak tutno. golek peso pesone ning ndi to? Ning ndi pesoku? Mbah ini mang. Aku lak bae iki lho tak sredeke yo. Aku ki jek bingung aku ki Omah ngarep mang mbok tutup ora? lali. Piye? Wis etoke. Lho wong lali yo mbok semen. Mang buka tutup piye? Tak sredeke, Nduk, terus dikeki klop. Apa jenenge? Gula abang. Aku ki lalinan. Ketok yo wis. Ketok mah yo wis tak tutup yo pemirsa yo. Iki majah mendarat. Endi? Mbak Rasti ya. Mendarati masa apa ibu? Ape wah sunat. Oh, nyunatno pian. Anake Mbak Rasti, putune mbahnya. Apa masa apa ibu? Mak jahit jane. Macam-macam ya tinggu nonjok, yo gawe jadah, gawe tape, gawe. Dah ibu tak gak buah. Lho, buah sok rebo. Oh, buah rasa rebo. Buah sok rebo. Aku gak melu aku numahe. Karek gak apa-apa. Ndelok orjen tunggal. Iya. Wis kae ngayu tansam. Nambah lara. Bunda nindi mang tekan suarane. Bunda iki matine pe masak kunci kok. Aku yo engko yo. Ya masak kunci. Ora no, aku bar iki engko yo terok mbok pun koyo bunda. Walah, yo saiki nyotengno ibu sik yo. Ngene tan. Engko anu yo. Tak sredeke yo. Bu, engko kapan-kapan ayo nebrapu, Bu. Aku pengen nebrapu iki. Pengen tumbas apa lho? Daya, tumbas sabun. Sabun entek. Tuku nggone Mbak Sesek mripatku delok klebonan keringet saking keringete koyo ngene.
Sik perih tenanan mlebu ning mripat. Aduh. Aku elekku ngene pemirsa, pamane lagi tanggo mlaku ngono ya. Tanggo mlaku ngubengi lapangan ngono kuwi kruwingeti kebes klambi iki kewebes. Nek aku gak ya. Ya padha ae awakmu karo ibu iki wakeh keringete. Apa jenengan nggih sama. Maksudnya iki gampang berkeringat ngono lho. Wes ngayu nduk masan tak kandhani. Lagi pirang dino leh dijepoki. Deh, leh itu gak bareng ngono. Entot cilik basa. Iya, tapi gak bareng ngono, gak sopan. Kok nek pemirsa lagi dahar kok yo rek nafsune makmu. Maaf ya, Bu, aku maaf ya. Ya maaf pemirsa. Maaf pemirsa ya. Iya. Ibu kan tadi wis ngekeki pelajaran toh. Jangan lupa dengan 3 kalimat kata-kata dari ibu tadi. Betul. Tolong, maaf, dan terima kasih. Terima kasih. Lagi dianu nih kok. Lho wis dadi ngene iki menyoke. Lah ya di gua ae. Nang di gua ae. Malah tak parut. Kayak nek cek kena dimanfaatkan ya, Nduk. Sing iki gedhe. Ngayu apa ora ya? Wis pateni sik, Dok. Cus. Mbah Yi bikin es, aku arep marut ki lho pemirsa. Oh, biar ndek kata. Kulengan. Ngene cek tangane Dik. Anu, Mbah Yi napa jenenge kaya udunen. Kudunen ra mari-mari ketatap meja nek iki mari. Tetap meja ya lah Mbah Yi alon-alon Mbah Yi. Ah, pemirsa iki kudunen terus ndek iki nangis bayi kayak ketatap meja. Ceritane apa tangi ngono kuwi dadakan nang atap meja. Kuwi jenenge sredek. Terus enake ra sukani kaprah gula abang. iki klopo wala. Kuwi zamane kuwi ning nggone anu kae aku dianu. Tinggu muletan sego jagung nek kae. Zaman riyen. Zaman riyen tani Mbah Ngeso bapak Izana nate cerita riyen enek jenenge zaman gestok. zaman stok iki nek yen nah stok iki wis sak pangan-pangane lho Mbah Yi nek biyen dikei ngombe tajin Susu tajin. ya wong ngantri sampe teko Rembang teko apa rentuk jenenge Kamelpo kuwi ya ora entuk susu Sakniki teko Mbah Yi Rembang susu tok berapa kan? ning nggone migas ngedhoki anake sing ora dian susu dituku ya ora enek sing ngedol wong ora enek susune didol apa sesuk dibeli tajin supaya urip saiki maglegon. Nah iki nek piyen terima diombeni tajin ya urip sampai saiki. Mas saiki men dingklung pangane tajin kok malah dingklung kaya aduh ya sekarang no walah toko susu Indomaret eneh berapa eneh toko kecil eneh Tari duwike nggih Mbah Yi. atau duwike saiki iki nek jaman biyen kan ora enek ngono kuwi pemirsa ape golek susu Arene bapake pati. Mbah Yi kuwi ning Pati ning Rembang kadang ora entuk pone teko Blora marah enek nek direwangi teko Rembang teko Pati toko rumah akeh kok saiki lah saiki no yo apa tuku trimo Indomaret ngarep omah kok enek Zaman dulu warung-warung jarang, toko-toko nggih jarang pemirsa. toko Nang pusat kota, lah saiki warung anggere nggon akeh, toko-toko nggih akeh. Pian paling adol lombok mek bedo mek ngono kuwi kebutuhan sehari-hari makan kok sampe susu ya tak susu-susunan ketane paling seger waras panjang umur songetno anak putu songetno buyute boleh kaya pinjal mau kudel Dek dalu teng anu. terima Dek dalu kan Dek dalu kayak brapo ceritane, kayak brapo. Terus wis dalu niku kula kan layah-layah. ya terus Ningali TV, ditelepon Mbak Intan di PC karo Mbak Indah. Kinarae mencet-mencet ngoten niku lho Bu, emot ning HP niku iso dhewe nggih dipenceti enten sing guyu, enten sing metu kaca mripate, metu awan-awan. Lah sing Mbak Indah ngongkon.
screenshot ah mbok, gak iso itu aku nge-screenshot piye, ngger tak screenshot to obah ngene terus tak screenshot no, terus di screenshot Mbak Indah keng mriko dikirim aku. Lah dikirim aku kan fotone kan lucu-lucu ngoten nang ngitku tak go lucu-lucunan. Terus tak kok ning gone Facebook karo pemirsa. Wong putune ayu-ayu kok di ngonokno ngesakno aja di ngono. Ono enten sing komen wonten terus oh iya ya aku kleru ya. Meskipun Mbak Indah gak apa-apa Bu, foto aku engko ngene-ngene gak apa-apa tapi kan pemirsa gak berkenan. Aja di maksudnya aja di apa? Aja di posting enek sing ngono terus langsung tak hapus. Aku ngono kuwi pemirsa pamane ape gawe shootingan peopon iki tentang Kinara aku kondo Mbak Indah sik. Kadang Mas Dimas ya Mas Dim aku ikut nyoteng. Nggih Bu, monggo. Lah lek ngono kuwi lagi wani pemirsa. Gak wani. Soalnya kan mau piye-piye kan mungkin kan ya harus izin pemirsa karena kan ya anaknya Mas Dimas dan Mbak Indah. Mbak Indah aku melok shooting lagi ya Mbak. Lah wong jenenge ya ada meskipun kita orang tua harus punya tontonan, punya tahu. Iya, aku tidak salah ngono lho. Nanti meskipun Mbak Indah Mas Dimas berkenan, tapi nek pemirsane menyarankan oh jangan ya. Jangan kita ya ndak sembarangan kok. Tak hapus kok pemirsa. Ya ndak terus kene pas wong tua terus sakarpe dhewe ya. Mboten kok. Ndak kene ya punya. Kaya ibuku tak shootingi nuku yo gelem yo wis izin buku. Ini temok iki. Ya Bu ya, jan nek tak shootingi gak apa-apa ya. Kowe gayoh. Tan awang tak shootingi gak apa-apa ya. Gayoh mah aku Semua pemirsa. Bayi cek golem. Nek tan semua pemirsa. Bayi yang di rumah gak apa-apa. Bayi sekarang sarannya pemirsa Bayi sekarang jangan kemana-mana. Di rumah aja. Nggak usah ngikut. Ayo nek gone Mas Heru. Mas Heru sopon nek. Mas Heru rawon. Ngono, pokoknya Wes dok tulung pateni dok ibu dok. wis pokoknya alhamdulillah pemirsa. Mas Heru Mbak Ani Rengi bayi sehat terus anak putune niki wis. Ya, sesuk ae sesuk ora sore Bu pe masak. Masak jangan apa Mas Gemenir ora. Iki kan wis anak bunda. Ya coba gak ketok. Iki jadi wis enek garam terus gula. Gula ngene iki apa sih? Gula merah tak irisi terus dicampur secara merata ya Dok ya. Terus lagi dikukus. Enak ya? Kukusane iki ngisore ditelasari godhong Dang. gedang. Terus langsung dingenekno ta, Lho. Loh, ya ngene carane. Iya Le. Iki Bunda Dewi nek ngarani apa? Sawut. Aku nek ngarani sredek minyak. Iya sedek menyok. Nek Intan nek ngarani apa? Padha kaya Mbak Dewi. Apa mangsa? Sedek monyet. Tapi budi sredek monyet ini. Sedek Sawut. Bunda nek ngarani sawut lho. Sawut. Terus dimakme kuwi nganggo klopo diparut. Dikei saus ndak enak. Ya ora bojone lek nduk nembek saus ki ayam goreng. Yo, heeh. Ini ki Betul. Njukono lada apa Mbak? Mbok kon njukono lada bubuk entuk apa? Ketumbar bubuk. Aku yo ora roh kok. Sing penting kan padha bubuke ya. Aku gak roh deh, Bu. Iki lho nduk ngene iki lho nduk. Kok delok ngene Mbak. Sing ngene iki. Oh, alah kaya ngono kuwi. Tak kira iku kaya Mbak Dewi bumbu marinasi. Iya, salah Nduk. Salah. Enggak apa-apa ya. Harus belajar besok ben bener. Betul. Terus kita tunggu sampai mateng terus makme diparuti klopo. Yes. Tak ternak juga apa, Mang? Bumbu marinasi. Ladaku bukan bumbu marinasi. Roh ora ya tak tetno. Aku ayo ora. Ayo. Tapi warungnya Ayi bukaan to? Tak tese delok. Mang ladaku lho ya. Ladaku lho ya tak tese disuruh ngetes sama Bunda. Enek sapa, Dok? Kowe nek Pak O. Kowe nek koncone Pak O. Ya wis. Halo.
Oke, sampai mendarat. Ganti coba sih, Mbak. Iya, Mak Jah. Ganti coba Iya. sih. Mak Jah nganu mendarat gawe. Apa mak kembang goyang ya, Mak ya? Iya nggak tak injil Mak. Sibuk Mak Jah ngantek kok sore Mak. Ya. Udah dari mek apa Bu Iya mang ngapain anu nyayur kunci. Engko nek pamane Mak Jah. Engko nek pamane sampean sore-sore wis ora nduk longgar ya ning nggonku sedilu. Engko ae ya gak saiki jek sibuk bisnis kutil lah. Ngono. Sing Ini ngundang. tak tindak. Lah aku pengen rah kene lho Mak sing sampean cekokno ki lho Mak ngene lho sret. Iki lho udah. Iya lho. Berarti pidut ora iya Ding setu TK agak sekolah ya Mak. Negeri ya, Pak? Heeh. Pakai negeri. Pakai negeri. Kayak negeri deh. Nanti dicek kan. Padha dia ya ya Mak, SMA ya wis gak nek setu wis. Setu wis SD gak. ki sesuai kok ya paling. Ngono ya Mak. Paling. Tahun biyen tahu Mak SD sampai Jemah tok. Iya, iya. Cuman kae. Kok tak delok sret terus dilebokno. Gimana termasuk bagus, Mbak? Langsung jelas-jelas soal api. Baru gitu loh. Baru gitu lah. Masuk jadi siapa api. Ya api. Kembang goyang iki gampang. Karek sing nyelupno. Nggih, nggih. Kak sing nyelupno, Mbak. Heeh. Iya, aku sing nyelupno. Sing nyelupno kaya kok yang gebegan-gebegan ora apa-apa. Kudu sabar. Kudu Ibarat anggang. Loro ya Mak. Oke loro ya siji ae. Loro kantuan. Iki mbahnya. Heeh. Bisa mau dicoba enggak? Ada Mbak Yun. Jajan ya Mak ya. Nah. Jadi kayak Enggak nyuwun. ngono kae dilorai. Kok bendune kena bocah ngene wis tali kok. Yo enggak. Aku sing dibalang. Mau. Aku iki sing kena. Aku sing nyendok kena. Ngerti? Iya. Aduh. Mbah tuh. Nah, ambil dok satu. Ora saji. Kan lihat apa foto-fotonya Mbak Linda. Wis bagus. Anak fotoku, anak foto ibu. Oh iya. Wis demikian kena apa nduk tanganmu jane cokot jengklong. Oh nih, Wis demikian nggih pemirsa konten pagi ini nggih doa terbaik untuk jenengan semua. Pagi menjelang siang. Semoga yang sakit tamparin sembuh, untuk pejuang garis dua semoga nanti diberikan momongan yang salih dan salehah nggih pemirsa. Udah mateng. Udah. Cukup piring kecil bayi tak cukup nih. Kami pamit dulu ya pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus, nggih, cukup piring cilik, piring. Piring bayi tak anunane iya. Iya. Kene. Terus ngene iki pemirsa nggih. Menyok jere bayi nek wis kena ban kesuwen ya ngronyos ngono kuwi. Wis aku mang delok kontene Mbak Endah. Iya, ada Mbak Lindane sing fotone wis jadi. Iya. Oke. Anak foto ibu, anak fotoku. Oh iya. Oke. Cucu.